Cara loran. Heeh, grombokan. Ha iya, ngalor neh iso. Loro. Nggih. Nggih luar biasa. Ki mau ya pancen ngono kuwi anggapi ya kasanah budaya kuwi kaya ngono kuwi Mas Gareng. Beda nggih garep-garep seragenan. Padha Beda. tayupe. Nggih beda. Nggih malah ki luwih halus jan-jane kaya. Jane halus tapi jam-jamane kokean nggih. Ah, mula engko bar iki rampung teko omah ngono ndelok YouTube diapalke. Nggih. Sulek metu neh. Ayo. Lah nggih. Nggih. Kari kapan? Arep ora tak nyanyi wong wis diperintah. Nggih no. Dinyanyi ya sak ujug-ujuge ngaten ngapunten lho, Bos. Wah ora apa-apa, ora masalah jenenge. Jenenge pelawak niku yen bener niku malah mboten lucu, tapi yen kleru malah. Lah yen ora bener malah diurak. Ah iya nggih. Iki jenengan kula golekne kanca dhisik ngapunten. Nggih, monggo. Kalih Mbak Tri Hastuti Retnawati, Mbak iki ana Tri Hastuti. pamundhut iki lho, sugeng dalu request khusus dari Caksi Official. Nyuwun langgam ojo lamis. Yang nembang harus Mbak Tuti. Tapi nanti pas goro-goro aja Pak. Lah yo iki pas goro-goro. Mosok bar tancep kayon ngawut ya ora. Terus surat ini jenengan waos pas goro-goro nanti. Iya siap nggih. Titik ada amanah gitu. Mungkin mergo Caksi Lover arepe ulang tahun yang pertama, so tanggal 12 kuwi. 12. Niku kan kalih ulang tahun jenengan Pak Yoyo. Hah? Kalih ulang tahun jenengan. Oh iso. Kan dijadikan satu, nggih ta? Oh iya, ya karo suran karo ulang tahun Caksi karo ulang tahunku ben ngirit dadene siji. Loro dadi siji. Terus nek sing anu lho padha kelairane Mas Yoyo. Sinten? Kru kene. Sinten? Yosi. Bang Yosi. Napa nggih ta? Padha weton. Oh alah, anu to duwe kelairan to niku. Wis diakoni ya. Oh. Ngawur Iya, Yosi iki kelairane tanggal 31 Februari. Lah nggih. Enek kuwi ora senengane. 31. Pak Yoyo. Dalem. Kenapa harus ojo lamis Pak Yoyo? Loh, saya tidak tahu itu ada request dari teman-teman bukan aku kok ya. Mbak menawa nggih ngelikne wong dadi wong aja sok seneng lamis ngono kuwi. Kula niku wanita yang lurus loh, tidak pernah lamis. Lah iya mergo kowe lurus akhirnya ngelikno ning kanca-kancamu ben ora lamis ngono lho. Jadi dinggo tulodo ya Pak Yoyo. Aku dinggo tulodo ya. Tulodo. Ya wis. Kok tulodo. Langsung mawon ya Pak Langsung nggih. Yoyo. Asli. Ayo. Mboten. Kan suara saya kalau jam segini itu sudah berubah Pak Yoyo. Oh, wis leder ya. Iya. Karena sudah longgar kalau jam segini. Kayak sore jane. Ya dituruti, kalau ora turuti kanca-kanca ora dibarengi lho. Ayo. Abad Pak Yoyo. Abot. Iya. Saya nggak hafal. Pakai kepean. Coba iki kangenane Pak Yatno barang lho, Tik. Wong panjenengane Napa sing nggih? nyemek-nyemek kok ora ngono kuwi. Monggo Mas Dwi Puji. Ayo. Mbak Tuti.
perpaduane, polahmu lho ora. Malah joget ora. Iki perpaduane Bu Purwati karo Bu Nyahni ya iki dadine iki. Dadine nyah-nyoh iki. Bude. Matur suwun ilmune, Bude. 10 tahun lagi saya akan menjadi Bude Purwati penerus. 10 tahun lagi. Piye? 10 tahun lagi saya akan jadi penerusnya Bude Purwati. Apa nutut? Pak Yoyo, gak boleh begitu. Awake lho maksudnya awake lho. Oh iya. Semono apa nutut? Iya nanti dikompa terus nanti bisa besar. Lah gembos angel kompa ya bocor terus. Wong ya bocor. Keweke paling tidak ki keweke wis oleh. Nggih, pripun Bude? Centile wis oleh. Nggih. Ora apa-apa. Menirukan cengkok sama sinden senior. Nggih. Kalau itu memang bagus ditiru nggak apa-apa. Tapi nek niru nek malah tambah elek malah nggak usah. Tapi nek Tapi saya ini bagus kok. bagus. Cuma nggon langgame rame sih mau yang perlu di napa niku jangan terlalu over digawe. Jadi sesuatu tok wae nggon carry apa nggon tengah tok itu lebih terasa. Niki nilainya berapa, Bude? Nilainya 8. Aman ya, Bude. Aman. Tapi centile sudah dapat. Iya. Centil ki nggon-nggon nanti neng tengah apa neng mburi ngono tok. Lah centilmu kakean dumutah kayane. Lah kan saya memang begini, nanti lama-lama kalau awar Bude terus kan bisa jadi baik. Contohnya kaya Pak Dalang, Mas Gareng. Contohnya kaya langgam loro bronto. Yang juneng Mas Jumeneng. Karo terakhir tok. Aku terakhir gan terakhir loro bronto. Sik, mangke dikumpliti lho. Oh, berdiri jenengan. Oh, gitu. Oh, nggih. Iki perpaduan karo genduk ayu. Nggih, coba. Tutik. Nggih, coba. Iki senior karo mboke karo anake. Sik aku tak ngetek dhewe tak bungkusan ngono malah. Lah dia mau wis. Gareng iki lacang iki. Kaput lho. Nek ditulungi malah aku gegeblak kok. Nggih. Sik tak rada golek. Dadakan ancang-ancang kok kono iki ngopo. Lah iki kan ana blegongan iki. Iya, wis. Seneng wae. Allah ya rebutuhan. Wis karepmu lho. Ana apa-apa tanggungan dhewe. Lah nek ditulungi iki sing nulungi ra kuwati malah kelumah-lumah. Iya wis. Ya padha glontor niki nulungi salon malah dhek krungkep wae. Mboten napa-napa. Di panggung itu supaya suasana meriah itu bagaimana? Nggih. Dadi penyanyi iki aja mau ngenengke nyanyi klasik, nyanyi alusan. Bila mana kita perlu sesuatu di sana itu tamu ki kersane piye? Nek tamu enten wilayah daerah niki cerita sithik nggih. Nggih. Wilayah daerah Singosari, Singosaren niku penyanyi Kemayu MC Rodok Banyul sithik mboten purun. Jadi nyanyi ya nyanyi gocek mboten itu. Itu ada, tapi ada satu tempat penyanyi kok mau meneng wae jadi tinggon papan panggonan itu memang beda-beda anune carane. Adat niku kaya Sragen kali Boyolali kan sudah beda juga. Leres. Nggih. Tapi bagus juga. Ya Bu Guru. Teater Kelanggame Loro Bronto. Langsung kemawon. Nggih. Saking buka Punah. mriku. Pak Teguh mang pelangkah mriku, Pak. Mohon dibimbing loh, Bude. Ora usah perlu dibimbing kowe iki wis pinter. Pinter nek mawut, Bude. Nek mawut pinter. Kaya langgam ali-ali ini juga bisa nggon kedua kayak iso. Langgam ali-ali ya iso ditambah sithik. Lah tutik malah ngagem ali-ali a. Entek kok a. Ayo. Liku. Nggih. Liku. Loro Bronto coba kayak apa?
angel iki. Niku pripun Bude? Oh, angel beneran. Angel kuwi. Pripun Bude? Suara mari ngenteni. Niku lho. Kram, cengkok ki ora usah dipaksakan malah ora dadi. Dadi mengalir saka gergele awake dhewe. Bude wau pripun? Hah? Bude wau. Nana. Grama. Ada yang keluar dari nada gitu mau. Ada yang keluar dari nada. Mangga. Orang ngangge. Ora nganggo. Hanora nganggo. Lah, iki nek sing sinden kalem biasa. Kados diajengkes iki ra mungkin arep kewek. Ana ora nganggo ki alus banget. Nek sing kewek, ana ora nganggo apa Mas? Ana ora nganggo apa? Iki nek ning campur sari payu 500. Nek kleningan. Nggih, nek tenggen kleningan nggih beda. Dadi nek kudu iso ngempanke papan lan. Lah kaya nek ketok kaya tante sing ora nganggo ora ngono barang. Lah nggih, ngoten niku. Lah isi seno kuwi malian. Hanora nganggo ora pilih nganggo apa ora Mas? Wah, Tuti lek ngene sugih bothekane. Ayo. Kanda. Hitung kondone mau ping 5 deh. Kondo 5. Jenengan ya ndek bibit kaya ngene ya, Mas. Napa? Ndek ya dibibit kaya ngene. Mboten kula bibit dhewe lahir karepe dhewe. Ndek bibit sinden setelen lho. Setelen. Ning ora apa-apa diajeng ora apa-apa. Ora apa-apa dene sinden ki kita mempunyai ciri khas dewi-dewi. Mboten enten ukume to. Ora enek sekarang hukum sapa. Ya, yogane. Ya tetep non sewu kuwi ana aturane kok. Ya kaya Tante Purwati ya nek hukume cara anu halal. Awakmu haram iki mau di. Ya, tapi kan mencoba Pak Yoyo. Ah, boleh Iya, mencoba. boleh toh. Ora apa-apa. Was bestine lelakonku. Aduh, aku mong kudu narima. Sapa kang bisa maringi Aja dawa-dawa mesakne sing ngegong lho. Ora sida-sida sing ngegong. Cengkoke iki disendal-sendal nek diget-geget piye ngono lho penak. Lha kudu kencan kalih sing ngegong lho mesake. Tante nganti akhire sirahe lho ngene lho akhire. Larna. Yuk coba sik. Yo. Was bestine lelakonku. Aduh, aku monggo dunarima. Sapa mas kang bisa Limoneh. Luk jero. Malah monggonku mamerke nggonku. Lara. Pun sampun Bude. Ya, Sampun Bude obat kula pun iki mung ketemu. sekedar intermezzo, Nggih. tapi yo jenenge wis apa jenenge Tapi nak kae. pembawaan ki dhewe-dhewe kok antara satu sinden ke sinden lainnya penyanyi siji ning penyanyi iki wis beda-beda. Cengkoke ciri apa suarane wis beda. Arep dicengkok kewek nek memang kuwi dasare ora iso dicengkok karo keweke ra anu ya ora iso. Bu Kesi iki kon kewek mboten saged. Mboten iso. Mergo suarane iki tegas. Halusan. Nggih. Bude nguju obat bareng ya, obat. Obat tikus. Jadi kirang langtung maten mboten niki mboten ngirangi saking
sedayanipun nggih namung tetembangan sing penting ora melenceng banget saka pauburane pakem tembang. Nggih, tegesipun ngeten niku Tante. Nggih. Kaya ngono ya ngono ning aja ngono niku jenengan. Ngono. Tegese nek nggone dhewe-dhewe. Iya, betul, heeh. Nggih. Jenengan lak kudune lek cara nuturi wong lak ngono ya ngono ning aja ngono. Lek Tuti ngono terus Dek. Pak Yoyo, ya maklum Pak Yoyo aja culan ke rumah sakit jiwa. Oh, lah iya. Oh lah iya. Oh lah iya. Nggih, mekaten mbok menawi. Nggih. Niki dereng ngetokke lenggere. Oh, jelas kula tangke pancen kula nggih anu kula imbu cara buah niku. Nggih. Nggih. Gong. Ning niki sik nggih. Niki anak jenengan dereng tampil niki. Kene Nduk, juaramu saiki belekne mbledhos gawe utang doke lho. Dalange Sartono tak meninggal dunia gara-gara BLN kuwi. Ngetoko kene Nduk. Iya apa to iki ngomongane apa to? Niki ngrembug niki gendok winong niki rak ndek entuk juara sing juri pas kula ya Nduk. Pas BLN kuwi meledak-meledaki di atas. Lah saiki invest bodong. Mbledhos termasuk dalange Sartono niku meninggal nggih karena efek BLN. Itu masuk surat kabar tidak hal yang rahasia lagi itu. Monggo nggih kalih nggih sekedar namung emeng-emeng ngomong-ngomong. Jadi jangan percaya sama iming-imingan dana sing menghasilkan bunga banyak. Nyambut gawe dadi yoga dadi sinden direwangi kaya wong edan kaya ngene cukup nggo tuku menir seliter ibarate pun matur nuwun. Eman-eman duwite. Ngaten kok Nduk nong minang. Cah kok ayune kaya ngene ya. Biyen kowe laremu kok ngendi to, Nduk? Kesaking ibu kula. Oh, tak kira kok mlethek kok watu. Sugeng dalu Pak Diyatno. Nggih, Guru besar anu Jepang. Oh nggih sugeng dalu Pak Diyatno. Bahasa Jepang no? Enggak bisa, Pak. Mas? Bisanya enggak bisa bahasa Jepang saya. Masa ora iso horo kono. Enggak. Asa ta, sewa fucia. Jenengan kok ngertos kulino nonton to, Pak? Nonton ya rawang. Ngerti awakmu seneng ora langsungan ayo. Konangan meneh. Lan iku matur nuwun atas paringi ben yo nasi dus khas Jepang iki. Aku mau mangan karo supet iki kulino muluk. Tak supet kok brudul wae gegeten carane tak sunduke terus tak amplok. Apa kaya iki nyoba ngono kuwi carane piye to Pak D? Tangane iki dingenek ora iso tangan Jawa ki nek mangan muluk. Nggih. Terima kasih. Nyanyi lagu napa Nduk Nang? Lah iki mau wonten sing ngersake ninggal katresnan. Paske niku pancen. Yuk. Di anu wae rada di sragen ki sithik ora apa-apa ben rada gayeng kae mburi bolo-bolo kae. Pengen sragenan. Nggih, siap. Iki mangke malah dua versi. Heeh. Sragenan karo jaranan. Oh, betul sekali. Nggih. Terima kasih juga video syuting Mas Yuri, Pak Haji Yuri. Terima kasih sayangku cintaku Mas Yuri. Ayo. Karo Sone BG. Nggih. Terima kasih. Sami-sami nggih. Ngangge bawa nok? Ayo nok. Nggih, nggih. Mbak Tuti wau langsung lho, Pak. Hah? Mbak Tuti wau langsung lho. Ora sah manut Tuti. Tuti bengi iki mau ki tok ora pati anu apa jenenge iki. Ora sak karepe dhewe. Mboten ngoten ben bengi ngoten niku. Ayo. Jaranan dangdut kreasi janggutmu ki kok iso ngene iki piye to, Nduk? Niki asli, Bude. Janggute mbokmu kok kaya ngene malah kaya ember murek. Ampun ngoten to. Jenengan iki bersyukur ya Nduk diparingi nggih. wajah cantik, Masyaallah. kepinterane ya mumpuni, dasare ya sarjana, dosen. Dereng. Dosen urung-urung tak dongake kaya Bu Kesi. Amin pangestunipun nggih, Bude. Ya Allah, jenengan Kaya niku. Mbok mungkin ndek men kuliah nang STSI jane umpama nutup dadi guru sinden ya ning gandengake setahun melalikan diri dadine ya gak ngerti mbuh aku. Lah ngapa melarikan diri niku? Ora ngerti kok dadi anu sindene Mas Purbo iki nek sinden tekan ngendi-ngendi ke wis gak gagas kuliah. Ning ra apa-apa Mas, mbok nek ra kuliah ora apa-apa, ning anak-anakku insyaallah sarjana kabeh. Amin. Alhamdulillah. Mbok nek goblok ora apa-apa ning anake kudu pinter. Amin.
jenengan iku tapi awet enom lho Bude. Kula gumun lho. Lah kek dalange karo iki mau ngeloke aku tuwek. Mboten, jenengan awet enom janan menurut saya. Kowe ndek pamrih apa? Mboten. Menurut kacamata saya tuh jenengan tuh awet enom gitu loh. Kayak apa jeneng apa aurane positif gitu jenengan niku jan positive vibe mau rodok kalep sithik aku pas ngambung dalange mau auraku negatif. Ayo. Nek liyane mbok dhewe ki mengambung dalang ki mau rawani ning aku ora apa-apa mergane kae anggepe aku tenan wis kaya mbokne Dewi tenan. Nggih, nggih leres. Iki ra bakal nesu. Iki malah ngakon ambungen mbok, ambungen ngono. Monggo Ya ndak ya. Ya nang. Monggo. Sugeng mirsani saking live streaming Pak Benjo, bakule mentok selera pemberani. Pak Liye Mas Setyo suara wayangan Agustus. Gitu. Sinden winong tulung aku aja ugi kelaturaken ingkang nembe monitor saking Madiun Pak Marsono. Sugeng Injang Pak Yoyo tasik monitor. Wah Mbak Tuti sangat luar biasa malam ini. Nggih. Top marka top pokoke. Terima kasih. Nggih. Ah, nggih nggih. Yo diaturake coba kaya apa men disimak karo Budi Purwati. Alah kula pitados Mbak anu Mas Dalang. Pripun? Menawi sinden-sinden panjenengan niku sampun pinter-pinter sedaya. Tur yo anu gadah petingan dhewe-dhewe. Kaya genduk winong ki ayu, alus, sing kok sindenane yo alus. Kiki genduk ayu ki suarane yo apik. Apik-apik kabeh pokoke. Wis tenan. Ya nek Tuti ki pancen nek alus malah ora apik. Tutik iki kon pecicilan ngono ki malah ora apa-apa. Nggih. Nek alus malah kasih Dewi. Dos wae. Monggo nduk winang. Ya diaturake ya. Ninggal katresnan. Ayo.
Allah. Lah kok mbokmu agek ngerti pisan iki nek kowe iki pinter kaya ngono kuwi to, Nduk. Lah kowe iki lho, umpama kowe nek campur sarinan gelem ora? Mboten saged, mboten saged. Kuwi umpama kowe iki lho gelem nyanyi campur sari. Lah tanggalanmu 30 iki nyanyimu ping 1. Oh. Jenengan mawon sing nyobi jaranan ngeten iki. Aku sing dadi jarane wae. Aku sing dadi jarane. Sing numpake wedi lek jarane semono. Tenan hebat luar biasa. Jenengan nanggap anu mawon Bude, nanggap jaranan. Grupe Rambu menika tasih enggal. Oh, grupe putrane Pak Yoyo namine Rambu niku gadah grup jaranan. Joketane bangsane jaranan ngono kuwi. Wis saiki wis bubar, saiki senengane gitar malah. Jarane basane sinden-sinden iki. Nggih niki dijak mubeng nggo komplok. Pak Yatno, pripun iki? Oh, Pak Yatno ngeten beres, Nduk. Nggih. Pokoke iki spesial kan jenengan saya ora gelem nyanyi campur sari ya. Nggih. Mboten mangke lek pun kados jenengan mawon campur sari mboten napa-napa. Wis tak dongake dadi sinden kaya Bude Purwati iki ora mergo kondange ora. Tutuk nganti tekan umur tua barang isih diparingi sukses, diparingi lancar mulai sandang pangan lho. Nggih. Sing penting kuwi nek mung laris ngono ki lho gampang. Nggih. Sing penting iki awet payune, awet sempulur. Tua barang ki nyuwara ning atas panggung isih ya ora ketang wis menggeh-menggeh. Kita masih bisa menghibur para tamu. Nggih. Lha jenengan pengen nyobi pripun? Mau ora aku. Iki aku tak ngetoke jago kuwi iki. Kancane Pak Gareng, kancane. Iki saiki sing menjuarai Boyolali iki saiki ya Ririt Rengganis iki. Iki arep jatil iki. Heeh, ben iso menikmati. Mau reok, saiki genti anu. Lengger kok jatil. Oh iya. Nah. Ayo Nduk, iki pokoke bengi. Mbak Ririt. Kancane ayo. Kaya kontes ayo, kono. Lagune anu eling-eling Banyumas. Aku seneng nonton iki, tenan seneng. Ora. Ya kegandengi lak bawane lak mesti Raden Harya sampe Kudara. Mas Bagong, Dalem. ini kan kakak kan yo penari Lah, loh. karo Ayo Mbak sisan. Tuti. Selendange kita silih nggone gareng iki lho selendangmu abang. Selendangmu abang copoten main disilih yuku. Mboten. Apa? Ayo Kak. Jangan, nanti merusak. Kose. Jangan nanti rusak. Nyuwun kalih Pak Yatno. Niki kula duel kalih Mbak Yu kula Mbak Tuti cocok mboten Pak Yatno. Mboten. Piye to Pak Yatno ngene lho. Piye to kanca-kanca? Mbak Didit engko rusak engko mang. Suasana tenan bubrah. Ayo to Kak. Pripun Mas? Dibawani jenengan. Oh nggih. Mau urung bawa ya. Sing slendro. Nggih. Zaman jaya-jayane Sanggabuana jenengan terus Mbak Putri barang niku to. Noni adik kula nggih. Lho niku adik jenengan. Kandung. Wah, Dua nggih. tok til. Tapi sayangnya pun mboten angsal nyanyi, mboten angsal medal. Oh alah. Dipeksa ya ora kena. Mboten. Nggih. Kok dipaksa to ya? Bekasi niki jane ya pun mboten anu ya. Mboten anu napa ya. Karena dipeksa ya ora gelem nyinden. Walah nggih. Ayo Kang Gareng lho, Kak selendangnya lho sampure dawa. Jangan. Heeh. Nggih to. Kalau bijak ya lho, wis dhewe Pak ra apa-apa Yoyo. lah. Napa? Kula niku kekancan suwi kalih niki to. Mbak Dirit. Ah. Awak dhewe nderek Mas Bayu ya. Leres. Pas sampean jek karo cah kae. Bayu Solo. Ki bojoku nunggone lho. Iya. Nggih. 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 Raden Haraya Waraku Sendal pancing. Nyata limun. nyata lamun satria jodi pati
Jenengan lek jak tanggapan ora bintang tamu sinden biasa ya purun, Pak. Alah purun kapan Mas Bagong? Sik tak izin karo Bunda sik. Bunda? Diajak ya Bunda. Oh, oke. Lah kalau manajemer. Iki sapa to jano iki kok? Ampun. Kok larang men lho. Tenang, santai mawon Mas Bagong. Nggih. Kula sing mboten santai, Mas. Bawa bar iki mulih ya iki lho, iki ngopo lho kok marai kisruh. Lebih antre ram. Di nggon lambene to, Mbok. Wis ra ngewangi. Piye karepe? Emang sumpeli anu cangkeme. Iya. Ora iso ambekan, Nduk. Godek. Aku kok godek dadi kerengan gudek ya. Gila nih. Godek apa gudek jano bener ya, Mbok? Gudeg. Oh, gudek. Godek wae. Oh nggih. Godek wae. Gareng jajak. Kok ngangge gareng ta, Mas? Mboten nggih. Jajak. Berarti pas ulang tahune Sanggabuana mbiyen mbok tahun pira kula melu mayang kali Abah Kirun jenengan eneng no. Pas pun diengu sanget nggih. Undangu teng base camp. Wonten. Oh iya. Nika pas tesih jaman tesih dadi penyaine, erak saiki lak pun X. Oh, expired. Expired. Mboten tau dijak. Mboten napa-napa. Tekan dine iki mau. Yen Yen nganti kak ya. Yen nganti kak gereng pindah Mas Hartono ngundang baru Sugeng Laras matur nuwun. Yuk. Dasar satria prawira rama eling-eling kula eling tunungane senapati Ayo Mbak Riri. Lenggerke. Saka Bumi Reja. Bawa. Santi.
Aduh. Kehabisan napas. Carane pripun napas buatane? Piye, Kak? Rene lho. Apa iki? Napas Sama tuweke.